Koten prayitna semuriris Purama Sideng Pawikna Mastu Sirat mriwang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana sono sinawung langan mlopes temas stantun lambang Buddha jinantur tutur katila tulat-tulat milap ing paradya minursi teng upama pranamiskara karo negiya timbing jaman purwa Binarti tameng lauta mangga teka pasraning gubita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng Banggunggung sang Murwengkata sebebyar dumadi ning wayang purwa minangka dadi pembukaning kandha saratri manggihan inggih ingkang wonten ing Karang Kadempel ya winastaning Karang Kadempel ya ing Klampis Ireng Punapa winastan Karang Kadempel karana ing ngriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pala kesimpar pala kependhem pala gumantung dadi reg-rarejaning praja wit saking mula tuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila nastan Klampis Ireng awit telenging padukuhan wonten wit klampis ingkang mulesipun cemeng nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan sirap sepuh kang wis sirep singep aran dusenggon ingkang wis saumur gebya gedhek winabur gamping cendhila cendhak nanging cekli sak ngajenging wisma katingal kumalebet sang Dwiwarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanasane sambung tutungguling padukuhan Karang Kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih Panakawaning Madukara Nama Kelura Semar, Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Budha Manangunung, Jurudya Punta Prasanta, Wong Boga Sampir, Wong Bojagati, inggih Kyai Ismaya. Semar tegese datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar, miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka Naya ulat Antaka tegese pati. Yen pinuju petengati ulat iki Lora Semar kaya wong mati. Badranaya Badra rembulan Naya ulat yen pinuju karenan penggali ulat iki Lora Semar yayah wulan dadari Saronsari sakbaripun lae tansah semake ora saru malah sari Dudha Manangunung wujude Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan
Juru Diapunta Prasanta tegese pamunging satru kang gayuh kautaman janggan semara santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drona lila lan legawa wong boga sampir tegese muskali saking panggoda pangrencana dadan kanggo dening kanikmataning donya anane amung sarwa merdeka lair trusing batin bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuwuhing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya diinguni saking esmuning cahya weninging gesang Kilura Semar nindahaken darmaning pamongawit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tindak adhedhasar jujur lan mikolehake. Saharirat ingkang den ajab amung mulyaning bangsa, luhuring praja. Santosa lire tansah teguh ing penggalih. Datan mangro tinggal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wicaksana lire pono ing paningal limpating kawruh. Ngegungake pangaksama adhedhasar adilan bebener. Prasaja lire sami tias-tiasing mematus sak paripolahe mung tansah samadya. Wijing lopa mung sak glugune datan kinarya karya, ora nate anggunggung diri. Tansah mulat glagating swasana kang linaras klahen bleblating cipta, sang seming rasa, gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datan mlangka lamun ki Lora Semar nadyan drajating aceplik menang sinebat sang pamong agung sinuyudan dening para kawula sak duka karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit pangaribama sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire murup mbun-bunane datan kenging pinidak wewayangane persasa dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang caketan kelawan Lora Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput dadi bener kang cidra temah nalongso minta aksama sarandunging badan Lora Semar tetela dadi perlambang sung bebuden luhur mring para satru ingkang kadherekaken pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane Pasuryan jembar tegese samubarang gayawan iku kudu sinartan padhang polatane bingar atine seng semerasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulato marang jati ning lelakon asta tengen uding asta kiwa gegem sung kepenget mring para satru ingkang kadherekaken supaya nengenake kautaman sumingkir saking Dursila lan pamriya dimen kali sangsara uwal saka panandang lair trusing batin sikil cendak tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngaya mundhak gelis tuwa anut dewasaning kodrat kuwasaning Gusti Ngakarya jagat wauta nalika semana nuju sajuga Radite rekta tanggap nawa wulan hapsa mangsa karo wuku galungan ing panjenjang tabuh dasa ki Lora Semar lelengganing griya ngajeng lenguk-lenguk kaya gumuk longok-longok kaya tenggok lenggahing bangku ajeng ngajengaken grobok ageng kang isi sak kathahing bibit palawija jagung kacang kedhelé kang sarta canthel nadan sesajen sampun pepak mungguh ngarsa unjuk anteh kenthel gendhis batu wonten ing tega tur tasih benter Slepene sisata cemeng tur pliket papak dalah sak klembak menyane. Menapa dene klobot mateng kang sarep sampun binesut patut. Parandene Lora Semar tasih ketingal deleg-deleg datan mubah, datan musik Yayah Tugu Sinukarta. Ketitis saking lekering padha wedana yeping netra klecemeng ladi. Wonten ingkang ginebeng wonten sak lebeting penggalih. Hinjawiander mblabar sangganing para kawula padukan karang kadempel mbegamber mblabar Yayah Samudra datanpa tepi datan kantun sangganing para putra Lora Semar Badranaya nenggih Lurah Ngala Garing nenggih Lurah Petruk Sumawana Bagong nadyan andir sangganing para kawula sak padukan karang kadempel parandene didem jinemadyaning padukan karang kadempel kaprebawan wingit wimbaning Kyai Nayantaka
Omong swaraning pratungga menyang rangin keplok pepinjalan pangliyeng Waranggana akarya Sri Madyaning padukan Karang Kadempel samirana datan lumampah gegodhongan tanah ngubah sedaya kerut larut dhateng pekaring Kilurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawisti rawipun Sang Tapa Begawan Mayangkara ya Sang Anoman ya Rama Ndayapati dadi gurawalan pekaring Nayantaka wau tambuh sutaning galih ana parigawe apa dene pandhita ing kendhali Sada Begawan Anoman kepareng rawuh madyaning padukaning Karang Kadempel Parandene mangke Kilurah Semar dening kepareng amedhar pangandikan dupi wonten tengara swaraning lengsung tinabu para Ibu Karang Kadempel dadi gurawabapan Kilurah Semar Badranaya harsa amedhar pangandikan mangrujiling pangandika Kilurah Semar ing dereng kababaring lisan
Sretenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspeteng Hudyana Miang Pancrah Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Prabanya kang merat kenyaring tejo lelewaran lerki loce sering dadet wimbo kekanda mrek ingin katiuping maruta mando saparan mangambar kungas blegek kekugek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok ing atase ming sak pedhukuhan Karang Kadempel iki kerawuhan tilas juraganku
Anoman sing teka ning Karangkadempel. Senggana. Kowe padha raharja sak praptamu. Anoman. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebine ngiloduni dumawing tawang tuwang. Kyai Lurah. Sepinten kalepatanipun ing abdipun Anoman kula nyuwun samudra pangaksami ingkang sak kalangkung kathah. Dene sowan kula mboten cecala ingkang saderengipun. Iya, ora dadi ngapa Anoman. Kowe padha slamet tekan Karangkadempel kene. Pangestunipun Ki Semar tansah pinanganing kawidadan. Ndereng sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk Kyai. Iya tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Anoman. Kula pundhingga jimat paripe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka Kyai Lurah Semar. Amawahono kabagyaning gesang kula Kyai Lurah Semar. Iya syukur. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe ngaturna sembah karo ndaramu Anoman biyen. Aja nganti kowe ngilang-ilangke anak Semar. Aja mirang-mirangke karo wong tuamu. Slamet tekamu Anoman ana ing Karangkadempel kene. Ki Lurah Nala Garing. Iki Ki Lurah, tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula bekti kula kunjuk Ki Lurah. Iya tak tampa. Ora nggawa munyuk liyane to kowe? Mboten Ki Lurah. Ya syukur. Merga kene lagi do nandur kacang nek kowe nggawa kanca munyuk entek-entekan ora karo-karuan dijarah rayah kancamu. Mboten Ki Lurah Nur Gareng ya. Penakno lungguhmu ya Anoman. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan Ki Lurah Nur Gareng. Kowe padha slamet man Anoman. Ki Lurah Petruk iya. Wilujeng Ki Lurah Petruk bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya man. Nggih kula pundhingga jimat. Awet enom kowe pangestunipun Ki Lurah Petruk mekaten. Ya syukur. Dijaga ragane, dijaga kesarasane merga kowe pinaringan umur dawa kuwi isih dipercaya dening sing gawe jagat supaya kowe melu nentremke donya iki Anoman. Inggih Ki Lurah Petruk nyuwun pangestu kemawon. Ya. Penana lungguhmu ya man, kula pundhingga jimat sampun boten kirang prayogi. Kowe padha slamet nyuk. Bagong. Daramu Anoman kuwi arep kaya ngono ning satriya, mbok ya nganggo tata krama. Ning rak wujude munyuk to, Pak. Nek dundang munyuk ora gelem Anoman kon gugat ning kayangan. Jaluk karo para dewa kon ngowahi wujude. Wong ket biyen tak undang munyuk ya ora tau nesu kok. Ning kowe kudu njaga karo martabate wong tuwa. Kowe lha kowe saiki dodol martabak lho. Martabat. Oh, martabat. Ya wis, ngapunten nggih Pak. Iya, heeh. Anoman padha raharja sak praptamu Anoman. Ki Lurah Bagong, kula menika kapang kalian panjenengan, kula menika kangen. Piranganipun Panakawan menika ingkang srogal-srogol ngendikanipun sajaipun gawe sakit manah nanging menawi dipun raosaken panjenengan menika tansah nuturi dhateng barang ingkang sae. Kula menika mboten nate sakit dipun sebat munyuk jernyatanipun kula gumlar wonten jagat menika tinitah kinudrataken wujud wanara Ki Lurah Bagong. Weh, Semar senengane sok aneh-aneh. Wong tak undang munyuk wae ora lara ati kok. Slamet kowe, Man. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Heeh. Karo sapa kowe? Ih, piyambakan kemawon Ki Lurah. Saka Kendali Sada? Inggih, Ki Lurah. Heeh, wah jan. Awet enom kowe? Inggih. Untuku wis entek kowe nggo namu jek wutuh. Inggih Ki Lurah. Soto nganu apa? Kawati wa? Mboten. Rasa ndak malah kolu ya? Inggih, mboten. Engko nek kowe mangan sledri ya ijo kabeh untumu. Nek mangan tomat abang kabeh untumu, rasa sok dikawati. Inggih. Nampa paringane Gusti, diparingi untu ora apik teng pentalit ya ditampa. Nek tok kawati kowe ngowahi kodrating Gusti, kuwi kurang-kurang bejane bosok gusimu. Inggih. Ngestakaken dawuh Ki Lurah. Penakno nggonmu sowan ngersane babeku? Inggih. Sampun boten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Anoman kula wonten dawuh. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung Wigati.
Ora saben kowe sowan ning Karang Kadempel, lah kok ora kaya sak gedhagan iki. Kowe sowan ana ngersaning Semar. Eneng apa? Apa mung cukup nambani kangenmu karo abdi-adimu Panakawan biyen? Apa pancen duwe perlu? Ha? Nek pancen kowe duwe perlu, matura karo Semar Badranaya. Ora ketang sithik mengko mbok menawa aku iso madangi peteng ing atimu ngejum gumbala sing ruwet senggana. Sampun dipun parengaken matur ki Lurah. Wis tak keparengake, matur sembah nuwun. Nek menawi wonten lepating atur kula diagung pangaksami. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Kepareng radi mingset anggen kula ngabiyantul ngersanipun Lurah Badranaya. Ya kene rada caket kene, dikeprayogake Anoman. Long-long rambyang ninggang Driya Lerewang Candra Katawengan ing tias katuritan lemot kapiyataning ojit Mendri Yama Nawung Kekuwenging Bang Wisesa Leres menapa pangandika Paduka Kyai Semar bilih kejawi nambani dateng ana ing raos ingkang tan bangkit pinambeng jalaran kula menika nate dipun dherekaken Panakawan klebet Ki Lurah Semar saat majanipun nalika kula anyina pateni Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya Duur Muhun. Iya. Srawung kula kaliyan para Panakawan menika imbanipun sampun boten wonten jarakipun sekedhik kemawon. Persasat kula anggep dados kadang kula piyambak mila mboten aneh menawi kala mangsa kula menika nggadahi raos kangen dhateng para Panakawan Ki Lurah Semar. Iya, heeh. Malah kala mangsa aku ki ya sok ngimpi bab kowe. Nek aku kangen mekaten Lurah Semar. Iya tenan kuwi ora goroh. Lah saiki eneng tetamba kowe tekan kene. Ki janjane ana apa? Sareng kula manah-manah sareng kula upadi sak jagat Rat Pramudita menika mboten wonten ingkang yuswanipun ngungkuli dhateng Anoman kejawi namung Lurah Semar Badranaya. Sakbaraan kula menika sampun mboten wonten sedayanipun menawi dipunetang gesang kula menika sampun pinten abad. Wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke menika sampun pinten turunan kula ngantos mboten apal. Ewadene sak mangke ingkang kula gadang-gadang menika manjing sampurnaning pati Ki Lurah Semar. Kula menika sampun kewowoken dhateng kawontenanipun jagat, kula sampun kewaregen dhateng legiasining kahanan. Kula menika sampun jeleh gesang wonten ing alam padang ingkang kebak kawontenan kados mekaten menika. Kula menika sampun boten kepengin gesang langkung lami malih wonten ing jana luka, mila sakmangke kula menika tansah tambuh-tambuh dhateng para brahmana, para winasisewa sugata miyang para nimpuna ingkang sampun buntas kawruhipun supados sageta amedharaken titikan kula benjang sowan wonten ngayunanipun Gusti menika
mangsa kala menapa lan benjang menapa Lurah Semar. Kula kinten iki Lurah Badranaya ingkang mangertosi dhateng kawontenan menika. Menawi panjenengan ngertos, kula suwun kanthi sanget Mbah Barono dhateng abdipun Anoman. Nanging menawi boten ngertos lajeng dhateng sinten malih kula tambuh perkawis menika Lurah Semar. Jagat Dewa Bathara. Ndur tok sawang aku ki ketok apa to? Aku kuwi mung abdi, aku kuwi mung Panakawan. Aku ki mung derajate ngaceplik, aku mung kawula sing ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Ki Lurah Semar sampun selak dhateng kawontenan ingkang sejati. Selak kanan sing sejati sing kepiye? Tata lair panjenengan menika pancen wujuding kawula alit nanging batos sinten ingkang boten mangertosi. Bilih Kyai Ismaya menika titisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang langkung pana babagan menapa kemawon tinimbang para titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika Lurah Semar. Ya. Aku jane nek dunekke titising Sang Hyang Ismaya ki nek eneng wedhus-wedhus iki aku moh. Mengko ndak do gleleng. Mengko ndak do sombong, do umuk kumalungkung. Ning gandeng kowe wis ngucap kaya ngono ora dadi ngopo. Wis kebanjur arep dikapakke meneh. Mekaten Lurah Semar. Iya. Anoman kula wonten dawuh. Nek kowe takon bab sesuk kapan sampurnaning patimu manjing alam kelanggengan, nek kowe takon saiki kuwi nek carane wong tangi turu isih kesuken. Liripun kados pundi Lurah Semar paring dawuh mekaten. Iya. Iki lagi jaman Pandhawa. Iki lagi jaman Pandhawa. Kosek aku ora rembabarake sok jaman apa nggonmu bali marang ayunaning Gusti. Ning keng wigati kowe takon kaya mengkono ki janjane nek kowe ora krasa kowe kuwi mutah karo sing gawe jagat, kowe ora nrimake diparingi umur dawa. Sing padha diparingi umur cendhek wae nyuwun ngersaning Gusti mbudidaya ndonga saben dina diparingana umur dawa men tutuk nggone momong anak putu. Lah kok dadi kowe sing dinehi kanugrahan umur dawa kok ngresula batinmu? Apa ora kliru? Sing nandang lara wis do kerokan nangga neparo. Njaluk golek tamba apa sing diwenehke mesti dipangan supaya waras. Lah kok kowe wong waras kok kepengin mati iki kowe iki eling ora? Nek ngono kowe arep ndhisiki karo kersaning Gusti. Nek ngono kowe arep ndhisiki karo kersaning Dat Kang Murweng Dat. Senggono siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora wenang nemtokake. Sing nemtokke sing gawe jagat. Wong urip ana ing alam padang kuwi lair wis pinesti lan wis kinodrat anut kodrating sing gawe urip. Bocah iki sesuk dewasane umure dawa apa cendhek kuwi wis tinulis ana ngersaning Kang Murweng jagat. Bocah iki sesuk dadi wong kepenak apa dadi wong rekoso, bocah iki sesuk dadi wong pangkat apa mung dadi kawula, kuwi kabeh wis kunodrat karo kersaning Gusti wiwit lair saka garbaning ibu. Kabeh kudu dilakoni kanthi tuntas. Lah nek durung tuntas nggone netepi kewajiban ana ing donya, mestine ya isih adoh nggone bakal manjing suruping pati. Lah mongko kowe ketoke kok durung rampung pegaweanmu nadyan sakbarakanmu kanca-kancamu wanara wis padha bali marang alam kelanggengan ning kowe isih kudu urip ana ing donya iki nuntaske kewajibanmu dhisik. Lajeng kewajiban kula tuntasipun benjang menapa? Kowe urip jaman Pandhawa Ngastina kuwi wis durung tuntas. Sesuk nek ana lelakon turuning Pandhawa sing kaping 6 ana putri telu jenenge Sesantri, Pramesti lan Pramoni dhaup karo wong lanang telu jenenge Darma Kusuma, Darma Sarana lan Darma Sasangka. Kowe besok lagi nyaketi mangsa nggonmu manjing suruping pati. Kuwi turun sing 6 saka Pandhawa. Waduh,
Sesuwe banget ya, Tru. Ya mengabad-abad kok ya. Paling 2 abad lagi mati Anoman. Oh, mana cara aku golek utangan saiki. Ora apa-apa isih suwe uripe kok, Man. Dadi le nyicil ki isih kurup. Bagonge omongane iki ting jlempah ora karo-karuan. Ngono. Kowe aja nggege mangsa ngelak wanci ngrisiki keparenging Gusti. Malah kepasang Yogya katujuh nginu kowe tekan kene iki janjane aku arep rembugan karo anak-anakku nggone duwe karep senggana. Gadah kersa menapa Kyai? Aku ki arep duwe gawe gedhe. Ya kuwi duwe gawe bangun pura Kencana. Wila dalah. Bangun pura Kencana. Iya. Heeh. Perumahan mana Man? Bangun perumahan go anak-anake. Lambemu meneng sik. Dumeh nganggo surjan. Dumeh nganggo iket. Omongane kok ting clebung Bagong. Pura Kencana aja kok gagas nggonku bakal bangun wujuding gedhong sing magrung-magrung. Embane pura sing saka Kencana kuwi ora. Ning apa-apa sing disebut apik kuwi mesti disebut nganggo tetembungan kencana utawa mas. Lemah sing apik, lemah siti kencana utawa siti mas. Lah, aku bangun pura Kencana kuwi papan kencana kuwi mas utawa mutiara. Pengen bangun papan sing becik, pengen bangun papan sing apik, kawulane padha urip mat sinamatan daya dinayan. Adoh saka diya dineya anane amung kanikmatan sing dirasa rukun tentrem tetunggalan manunggal ora mbedak-bedake kapercayan ora mbedak-bedake werna kulit lan tata basa kabeh manunggal urip ana ing pura Kencana. Mekaten iku Lurah Semar. Iya pancen ngono kuwi. Lah mung gegayuhanku iki durung tak aturake marang pepundhenku Pandhawa. Nek wis tak aturake mengko Pandhawa nyarujuki apa ora kuwi gumantung marang penggalih ndara-ndaraku Pandhawa. Dene nyarujuki syukur bagi seketi jumurung nek ora aku arep budidaya menehi keterangan sing gumathok marang ndara-ndaraku Pandhawa aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Wewangunan pura Kencana kuwi ora tak nggo dhewe nanging kinarya mujudake kawula sing urip tentrem rukun ana ing negara Ngamarta. Pura kuwi ora mung mapan ana ing Karang Kadempel. Ning syukur bage kahanan pura Kencana mau iso dirasake para kawula sak negara Ngamarta wekasan uripe embane ana ing pura Kencana. Lajeng gandeng jenengipun kalian kula menapa ki Lurah Semar mbetahaken brana picis Prabaya saking Kendali Sada. Mangke badhe kula caosaken ora kuwi ora mbutuhke dana Prabaya. Ming butuhke wong-wong sing padha tresna sarta wong-wong sing padha gandrung karo rukun lan tentrem. Nek tanpa ana wong-wong sing gandrung karo rukun lan tentrem, pura Kencana mau ora bakal bisa kelakon tak bangun. Lah iki wis eneng 3 ya kuwi Gareng Petruk Bagong sing bakal nyengkuyung karo karepe Semar. Tambah kowe sowan ning Karang Kadempel tak suwun kanthi banget senggana gandeng kowe kuwi pambeganing pendhita sing demen karang karukunan lan katentreman ewang-ewang ana Semar dadi bebau kiwa lan tengenku supaya gegayuhanku iki bisa kasembadan Anoman ki Lurah Semar menawi midhanget dhateng pangandika paduka menika estunipun luhur sanget gegayuhan paduka ki Lurah Nayantaka lha ingkang saking menika kula mboten badhe mangro tinggal miwah kula mboten badhe wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi dereng kasembadan punapa ing dados gegayuhanipun ki Lurah Semar Badranaya mbangun pura Kencana. Ing mekaten pareng boten kepareng dinten sakmangke kula manunggal kayan para Panakawan supados ngrancakaken wangunan pura Kencana ingkang badhe dipun bangun wonten ing Karang Kadempel. Agengipun wonten negari Ngamarta menika Lurah Semar Badranaya. Semareka ten prayitna Semurire seka balik Titiyani Gandayani Trisunya Purnama sasi
Gilar-gilaran neng tengah latar milang lintang Bima Sekti. Milang lintang Bima Sekti. Tidem madyaning padukuhaning Karang Kadempel madyaning pendhapi Lurah Semar Wanter nggih nyamedhar pangandikan ndadosaken legek tintrem madyaning padukuhan Karang Kadempel nadyan sawetawis wonten ingkang pating klesik ngudha raos dhateng panjangkanipun nggih Lurah Nayantaka parandiring mangke datan wantun kapirenging Lurah Semar Badranaya nadyan hanggung musik penggaling Lurah Semar Badranaya parandiring mangke lenggahi kanyur pinangka wardu Kanut ujanipun ganten wardu cara mangkerja nadur ngabang dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Gumarubuk ana prajurit ingkang datangi Karang Kadempel ya padukuhaning Klampi Sireng. Mandhap saking kreta nenggih Begawan Duna srimbit kalian Rekyana Patih Harya Senguni mancat pendhapi Karang Kadempel. Dadosaken jingkak kang samya mulat mangrombrahing para kawula kanca piyak-piyak ana piyayi rawuh kanca dalu-dalan. kang kinarya wangsit pindha kembang
Nangaseping matu sarining tawang suso angin ngendi ngone Paksimi peruluke ngungkuli langit Puspitohan drahing tawang Gegek sadulita emel ora kaya bengi iki kok dayoh karang kadempel kok ndlidir ora rumangsa entuk sasmita apa-apa kok kerawuhan piyayi Nala Gareng Petruk Bagong karang kadempel dayohe pirang-pirang wah jan Begawan Durna karo Patih Sengkuni ya, Tru? Heeh. Ning kok sajak lingina, kok lingina. Begawan Durna ki arep lenggane ngelincake kok didamoni nganti apa bapak kira tau ngresiki korsine apa piye? Ya piyayi kok ya jarik sing diagem ki rak mesti larang. Jubah sing diagem ki mesti larang. Mestine nek nganti kena bledug rak ya isin. Penemban sami wilujeng sampeyan. Penembahan Durna. Gandhok bleguduk suwaru gembol sumorante, hawela. Pendapamu ki lampune ming 5 watt ngene iki apa Semar? Nggih wontenipun namung kados ngeten menika. Alah denile dadi punakawane anak-anakku Pandhawa. Apa Pandhawa ki ora tau menehi Prabaya karo kowe apa piye? Lah kok dadi Pandhapa wis miring kaya ngene iki isih tok nggo kumpul karo warga Pedukuhan. Upama kowe iki dadi panakawan ning negara Ngastina iki pendapamu iki mesti tak bongkar. Ngono? Tak ganti saka tebok. Malah gampang ambruk ya ning ambruk kok ambyur. Emek kesusu lek ku omong kok. Slamet tek aku. Semar niring sambi kala praptaku. Aku ngaturake salam taklimku wae katur ngersamu ya Semar. Nggih, Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Patih Sengkuni kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya, Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Semar. Nggih, kula tampi. Begawan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya, heeh. Wah, lah kaya ming undak-undakane anak-anake Semar iso nganggo blangkon, iso nganggo surjan. Mesti sewan to kuwi? Sabar lho, Reng, sabar. Aja tok tuturi. Nek kowe emosi ndak marahi geger. Ora mungkin kowe iso tuku lurik apik kaya ngono kuwi. Kuwi mesti sewan kuwi. Mesti sewan tur mesti ora tok balekke, ha ta? Ora. Kok kemropok aku tuh wis sabar. Wong iki dadi wong iki sing sabar wis tuwa. Ora apa-apa. Wong nyatane ya sewan tenan diakoni. Pangestunipun Ndara Begawan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Begawan. Ya tak tampa Nala Gareng. Rekyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Niki sanget anggen kawitadosaken jimat. Penemban Durna bekti kula Penemban. Petro kantong bolong tak tampa pangestuku wae tampanana ya Petro. Niki sanget anggen kawula mundi. Rekyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya Petro ndak tampa pangestuku tampanana Petro. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecaken Penemban kaliyan Rekyana Patih Sengkuni. Ya wis ora kurang kepenak pataku ning Karang Kadempel. Iya Petro kaya wis prayoga mraptaku ning Karang Kadempel. Penemban Duran Durna sami raharja lawuhipun siapa ke? Kula Bagong. Wah bareng nganggo blangkon kok rupamu kok beda tambah elek
Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih, pangestunipun Ndara anu Penemban Durna ndadosaken kekiatan lahir batos kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Oh iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Rekyana Patih, sengkune kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong. Kaya wis ora kurang prayoga. Pangestuku tampan ana Panakawan. Nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripih. Pak, ngati-ati. Ngati-ati piye? Ketoke piyayi ning iki penyakit lho, Pak. Nek nganti kowe engko ora prayitna karang kadempel dosa asik karo wong loro kuwi. Kuwi arep piyayi senengane gawe geger kono kene mbebudhek banyu bening, sing tentrem dadi congkrah, sing rukun dadi padha bentak sirah. Kuwi wong loro kuwi. Kudu prayitna ngati-ati mir. Nek nganti engko ana apa-apa sampean rasa melu-melu. Engko aku sing ngrampungi wong loro kuwi. Nek arep apik dituruti. Nek arep gawe kisruh rasa melu-melu, Pak. Pasrahke Anoman. Tak kira nek kowe diwasli omong ngotot-ngotot kok ming pasrahke Anoman. Penemban Durna wonten menapa rawuh wonten ing Karang Kadempel lan nyuwun pangapunten gandeng namung padusunan sampeyane lenggah wonten ing wujuding papan pelenggan sing boten murwat sing reget kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Mengko aku bali saka kene iki jarekku tak larung. Serbanku tak larung neng kali aku tuku anyar sing padha karo iki. Oh, wis kebacut tak nggo lungguh neng kursi sing elek kaya ngene iki, mengko ndak ngregeti karo kasutapanku. Nggih, monggo kemawon. Ngene ya, Semar. Tekaku ana ing Karang Kadempel iki aku krungu kabar. Krungu kabar sing nganti kapireng dening anak Prabu Duryudana apa pancen kepara nyata kowe arep bangun pura Kencana. Heeh. Anu Semar. Kabar mau pancen bener apa mung kandhek ana ing pekabaran apa pancen kababar bakal dadi kasunyatan. Nah, nek pancen nggonmu bakal duwe niat bangun pura Kencana kuwi mau nyata lan tenan, iki ngene ya Semar, aku tekan kene iki wis nggawa emas 40 grobak. Sing wigati bakal tak paringake karo kowe. Prabaya Brana Picis duit pirang-pirang triliun bakal tak pasrahke karo kowe nggonen bangun pura Kencana. Pura Kencana kae bangunan ning Karang Kadempel kabeh prabaya saka negara Ngastina. Ning ana syarate siji. Hati-hati lho, Pak. Aja nganti sulap karo dhuwit. Hati-hati. Engko nek tok tampa, oh syarate dirungokke sik syarate apa? Syarate napa, Penemban? Syarate sawise kowe iso bangun Pura Kencana, kowe gelem ora gelem kudu tak boyong ning Ngastina. Diboyong teng Ngastina. Wigatosipun. Bab wigatine apa? Kowe kok ora usah perlu ngerti sing wigati kowe kanggo ijol. Sing wis iso nampa wujuding Brana Picis Prabaya Mas Mutiara Jamrut Hergeni sing wis tak pasrahke marang kowe iki mengko kowe dadi ijol kowe sowan ning negara Ngastina. Kowe tak kandhani ya Semar. Sowanmu iki mengko ora bakal dikaniaya dening sapa wae, lan ora bakal dipiloro dening sapa wae. Ning kowe bakal urip nikmat ana negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi wektu dina iki kabeh tampanan apa kang dadi peparingku marang kowe ning syarate ya kuwi kowe kudu sowan ning negara Ngastina. Nek kowe ora gelem sowan ning negara Ngastina, Brana Picis Prabaya sing tak paringake karo kowe tok kudu bali, kudu tok balekke yen perlu tikeloro. Ngandel ora mir. Mir-mir dengkulmu mlocot kuwi karo bapakne kok marmir-marmir. Ngandel ora Mar. Rak ngungkuli lintah darat to, Mar. Urung dienggo kok wis balekke tikel ki rak. Mulane wong Ngastina ki sugih-sugih, duwite ora kalal kaya ngono kuwi kok, Mar. Ngono kuwi duwite. Rasah ditampa, wis. Rasah ditampa. Sumbangan saka liyane Ngastina akeh. Langsung wae omong, kula mboten purun. Engko nek durna ngayal tak kandhake Anoman. Kowe iki tak kira nandangi dhewe kok tak kandhake ora. Piye, Semar? Kowe wangsulan. Ya wis. Kowe wangsulan, tok tampa apa ora Brana Picis Prabaya sing tak paringake karo kowe? Nek ora tok tampa,
Kowe aja umuk, kowe aja sombong. Kowe ngakoni yen ta uripmu ki sarwa kekurangan. Kowe ming panakawan, kowe ming kawula, dasare kowe iki wong melarat. Aja sok ora sulap karo gebyaring Brana Picis, aja sok rumangsa suci. Ning janjane atimu kepengin ngrengkuh Brana Picis sing bakal tak paringake karo kowe. Ya ra? Ayo kowe ngaku. Nek tok tampa ora ming cukup tok nggo bangun pura kencana. Ning tok nggo dandani uripe anak-anakmu sing gaweane esuk ngemis ning prapatan kuwi bakal iso kelakon. Sabar lho, Reng, sabar. Untuk wis ting crekut Nut. Hah? Untuk wis ting crekut teh. Aku nyanggere nesu yu untune mesti cenot. Ini ora tok penging Durna iso tak larak metu njaba. Geger mbok ben sabar. Kowe anak sing tuwa dhewe kudu ngajari sabar adi-adine. Aku wis iso sabar, Bagong iso sabar, kok kowe arep nesu kok ndak bapak malah duka karo kowe. Mula tampanen Anoman, tampanen. Semar, apa kang dadi peparingku marang kowe? Aja nganti tok tolak. Kowe ngaku yen wong kurang, kowe ngaku yen wong sekeng, kowe ngaku yen wong sarwa kekurangan. Iki peparing anak Prabu Duryudana lumantar aku lan Adipati Harya sing ngene iki ikhlas. Mong syaraté kepenak. Kowe tak boyong dina iki uga sowan negara Ngastina. Men kowe gelem kepenak uripmu, nek ora gelem, kowe iki wis kere, wis ora duwe, ning umuk, ning sombong, sok dadi wong duwe. Ora nyawang karo kahananmu, ora nyawang karo githokmu. Nek carane kaya ngomong ngono kuwi, piye lemu arep mulya uripmu, piye lemu arep kepenak uripmu? Semar, ayo, gek ngomong. Kowe gek kandha, sago apa ora nampa Prabaya saka negara Ngastina? Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak mundarandir. Hidup nyomangolon saka wadanari rombaranang. Gong arep ngopo Gong? Meneng. Sabar lho, sabar apa wis tak sabar kok meso kemropok. Lengece karo bapak wis kebangetan, bapak dunekke wong sekeng, wong ora duwe, wong kere. Arep kere bapak karo anak-anak iki ora tau sulap yen nyawang karo gebyaring donya Brana Picis dur. Penyakit kowe. Lho, iki Bagong apa? Lho, genah omong ngene kok bal-balan. Kakang Durna ngati-ati lho, Kakang. Bagong sajake nesu sampeyan yo kebangetan le ngasorke derajate Semar Badranaya nganti anak-anake nesu kaya ngeten. Pun mang seminggah nek mbot pancen sampeyan wedi. Naming panakawan Bagong Petra gareng wis pira kekuwatane? Sepira kekuwatane to dasare ora dibutuhke dening wong-wong Astina, ora dibutuhke dening anak Prabu Duryudana. Gareng Petra Bagong dipateni Semar boyong ning negara Ngastina, kene dinehi dibiyuki Brana Picis minggu urip para kawula. Lho, beres ta? Ngene, Dur. Kowe ora sak penake kowe ngias karo uripe wong kere kaya aku karo Petruk karo Gareng karo Semar. Ket biyen sing jeneng Brana Picis ki iso malikke watake menungsa. Contone sapa? Kowe kuwi. Kowe pendhita. Pendhita ki jane gayuh katentreman, gayuh karukunan. Pendhita ki seneng yen to kawula uripe rukun, kawula uripe tentrem merga kuwi dadi kewajibaning para brahmana, nentremke wong, ngrukunke wong. Ning nek kowe ora, kowe iki pendhita merak kecancang, kowe iki nek dinahi pangan gelem ngobahke wulumu, nek ora dinahi pangan ndekem wae kowe. Mula kowe disengiti karo wong kana-kana merga kelakuanmu sing kaya ngono. Sing putih ki ming serban karo ketemu nek jeromu bosok, Dur. Bagong sabar apa? Wong kok ngene iki ra iso dinahi sabar. Nek kowe iso sabar, Petruk Gareng iso sabar. Aku iki sabarku wis entek. Mrene iki rung madang aku sale. Nang kene dinahi swara ra penak ki ning weteng teng penjelut e. Terus kowe arep ngopo? Bagong, kowe arep ngopo? Ngene. Semar Rasato biyuki Brana Picis. Butuhe kowe arep mboyong karo Semar tekan negara Ngastina to. Aku ngerti Semar tok kon ngopo. Arep mbok tutup-tutupi ning Bagong wis weruh, Dur. Kurawa ki kepi-kepi lan kepengin banget Semar gelem ngomong karo Kurawa. Ha ta kowe? Ayo semaur.
Ngono kuwi to karepmu terus tak tuku nganggo brana picis Prabiya sing akeh. Ha ta? Aku ki wong lantip panggraitane, Dur. Ayo muni ora ketap-ketip kowe. Kakang Dirna pripun? Menang mawon, santai mawon. Niki sing jeneng Gudha. Utawa disebut pagoda, ngoten nika. Ampun kuwatir. Yen iya kowe arep ngapa, Bagong? Semar ora nandi-nandi. Loh, sing mutuske iki Semar dudu kowe, aku anake. Semar ora tindak ngendi-endi. Wis ben, Pak, urip nang kene iki tentrem, Pak, ayem. Ukurane wong bungah kuwi ora perkara akeh brana picis, Pak. Ning akeh kanca, akeh rowang, akeh sedulur kuwi ngarake tentrem uripe, ora perkara brana picis. Oke, Pak, sing dedet akeh ning terus setruk terus modar pirang-pirang. Ning nek kowe duwe sedulur akeh, wong sak Karang Kadempel ki do tresna karo sampean. Nek kowe lara akeh wong memberi saran tamba, dadine kowe waras. Ora dukur karo dhuwit. Wis nang kene wae aja lunga-lunga lho, Mir. Ora. Wah, anggere lunga tak gebuki dhewe kowe. Dapure malah mbebuki bapakne ora. Piye? Yen ngono wase nek pancen ora iso dijoli nganggo brana picis. Yen ngono kudu sarana dipeksa. Semar entuk tak boyong apa ora? Nek Semar ora entuk tak boyong, oh, sepira bangkane kekuatane anak-anake Semar. Mepalangi karepe Begawan Durna, aja takon dosa. Karang Kadempel kene tak obong. Kepiye? Cangkeme Bagong ngombo tenan jare ngok. Mune kepiye kowe? Hah? Weh, lah kewanen bocah iki. Kowe arep ngobong Karang Kadempel lho. Kowe arep ngobong omahe bapakku. Kowe arep genjasi karo bapakku, Dur. Ayo minggat. Pulang. Ayo mudik. Pulang. Aku ora bakal bali yen bapakmu durung tekan negara Ngastina. Ngayal kandhane kowe. Wah! Modar kabeh kowe. Modar kowe. Kowe jati we tak kope ambruk. Dan jirai Bagong atos suaraku wis. Oh. Bagong. Kowe sisane. Iki bapak iki. Waduh, ya wis nesu e. Kowe ngono kuwi ora ngrampungke perkara. Sing jeneng wong akal iki kudu ditandhingi nganggo akal. Aja nganggo akal ndak geger. Geger men. Wis ben tak adepane, Pak. Mangkel aku. Kae iki nek dinengke engko saya menyak, saya ngidak, saya ngrekoso awake dhewe. Suarane iki ning ati wis marai perih, marai lara, kaya sebet-sebet atiku. Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa. Apa kira-kira kowe wani mungsuh Kurawa? Weloh, ha ora. Tiwas muni weluh banter banget kanjur muni ha ora. Ora. Ha kok kowe wani tok du nganggo sirah awake Durna karo Sengkuni nganti kelekaran kaya ngono kae. Men, mangkel aku. Ha iki anak-anakmu sing dhuwur iki dong apa iki? Ana lelakon kaya ngene kok mung plendas-plendus. Iki nek ora ana aku ora rampung tak kandhane. Nek ora tau nek-nekke ngene iki maku ora rampung-rampung mung cerewet wae. Lah terus sing mungsuh Kurawa sapa? Weh, lah kae Krisjon mburimu kuwi. Krisjon ki isih ana lho gong nek nonton terus ora trima. Masa Krisjon nonton wayang? Krisjon ya nontone tinju. Ha iya. Anoman karepmu. Ngono kok Anoman ki mbiyen jaman nom-nomane ora melu kok melu wae. Ngalengka ki buta 1000 pateni ijen mongko. Bubar rak anu prajurit Ngalengka diraja diobong. Kelingan to kowe? Iya kelingan. Kowe kelingan to, Truk? Kelingan. Gareng cepet-cepet. Oh iya uteke cilik kok. Munggo ana sandal lak tutuk sandal gendule.
Dume sirahe cilik iki njur uteke cilik njur goblok napa? Mestine cengelmu. Sabar ing sabar. Engko ndak malah kowe gelut karo Bagong Durna ra ndek mungsuh. Oh iya wis. Tak rasa gelut. No? Kuwi cah gleleng kuwi arep munyuk. Ning Digdaya sapa sing menyangsikan kekuatan Anoman? Anoman kowe digolekke mungsuh karo Bagong. Matur nuwun ki Lurah Bagong. Sampun saged madosaken pedamelan kula. Padha-padha. Wani ta Kurawa? Wantun. Ora wani malah dene dadi munyuk. Lah lajeng ken dados napa? Ya luwak apa-apa. Bagong ya mesakake Anoman wis panjenengan menika nek ngendika kok ning ati lara ning marai tentrem. Ah iya, aku padha. Aku iki ngomong marai tentrem. Tentrem, tentrem. Ih, matur nuwun. Mangkat saiki, Man. Lho, kok sak menika? Saiki ndak selak kesuwen. Karena kowe mangkat sik perang Kurawa aku tak ndelok limbukan. Wo. Cah edian. Malah ndelok limbukan. Apik iki palimbukane tenan iki ana bintang kecil. Bintang tamune engko lagu-lagune ya apik. Heeh. Saka ndi? Tur diselingi orkes Melayu Sera. Kowe kok ya apal, aku ki wong seni. Oh. Sera engko lagune apa, Gong? Lesung Jumengglung. Wis ora gathro. Sera kok lesung Jumengglung ora. Ana mangkan man. Kira Semar. Kula nyuwun dipalilah badhe nrenggaling kidhanipun para Sata Kurawa. Kono sak karepmu ning aja ngembet katentremaning kawula pedhukuhan Anoman nyuwun pamit Lurah sing ati-ati. Bapak. Ngono kuwi rak gawe ayem ing ati to. Nggih, Bapak. Anoman wis mangkat. Engko sak rampunging pepanggihan iki kowe nusula Anoman ewang-ewang ana. Ndak dikira mengudu swara ning ora gelem nyambut gawe. Nggih, siap, Pak. Kowe ora ketang melu perang ning perang mungsuh sing sak babak-babakmu wae. Oh nggih, Kurawa dasare akeh. Sing palek sak babak barakan kula niku akeh. Iya. Citraksa, Citraksi, Durmagati mengke tak sikate kabeh. Iya. Petruk ya ngewang-ewang ana. Nggih pangestaken dawuh. Nala Gareng. Kowe arep ngewangi perang apa arep mbebantu aku? Wah, kula tangan kula tekle, gak sikil kula becik, Pak. Nek kon perang teneh kena antem terus. Ya wis kowe nimba wae ngebaki kulah. Waduh, padha wae. Karo asa-asa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Karo ngumbahi. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Karo mbenakke gendeng. Malah akeh aku truk ro gaweanmu malah. Ya gendenge bapak ya do mlorot. Kena gempa wingi kuwi lho. Oh.
Banter. Kowe krasa ora, Truk? Krasa. Banter ya? Heeh. Aku ora e. Lho. Kowe malah ora krasa. Ora, aku lagi sare. Oh iya. Sare kowe. Heeh. Barengi aku. Iya. Ha iya. Ya wis. Pak apa Petruk? Sampeyan mang mlebu teng dalem kawula dibudalake. Kula kalih Bagong tak melu karo Ndoranoman napaki kridaning Sata Kurawa. Iya, dundurke nek kena nek ora. Aja do melu-melu mengko Durna tak temonane, tak papakne. Nggih, ngestokke dawuh. Iki pengrawit Karang Kadempel wis temata Bagong. Sampun, Bapak. Ngersake menapa? Semar kuwi nek ora diringi gending sing kepenak rasane kok kurang marem. Napa? Kutut manggung? Ora pas. Ora pas. Sri Kaloka Tinaboren Sang Pradangga ngoten nika? Ora pas. Monggo, Cok. Monggo, Cok. Mampir, Mas. Ana wewe ngoten nika? Ora pas, ora pas. Ora pas. Apa Ibu Pertiwi? Ora moh aku ra seneng. Apa sing nganggo ayam tentrem? Ngono kae. Mugi rahayu. Mugi rahayu. Moh. Iki karawitan saka ngendi? Saking Karang Kadempel, Pak. Grupe apa? Kartika Mubyar. Grupe wis jenenge medani ta, Tru? Heeh. Kartika Lintang Mubyar iki wis ngarani apa murup. Heeh. Berarti sak mangsa-mangsa ditabuki gamelane murup. Oh. Persindene abdine Bapak wonten 8. Syukur-syukur mlebu kabeh. Nggih, mlebu kabeh, Pak. Nyi Bekel Prastiwi. Lurah Neti. Bekel Ayu. Kalih Bekele Tatin. Demang Orisa. Demang kok wedok. Wis to meneng wae kok ngapusi Semar kok kowe. Oh iya. Ale anu nama jenenge ku Bekel Endah. Weh. Bekel Tiwi kalih sing kari dhewe niki. Niki lurah niki, Pak. Iya, heeh. Lurah sapa? Lurah kula mboten ngerti jenenge. Ngerti jenenge kok domongke ora. Ngagem napa Pak gawe wis ceket-ceket. Gending Santi Mulya. Ha kene ming Santi Mulya. Ora mau-mau ya. Kuwi runtung kok ya. Weh manut sing mbonang wae, Truk, ora usah sok ngajari. Kowe iki ngayal. Ya ora. Wis ya.